tekoni kowe. Kowe wong loro mlaku karo aku. Nggih. Delalah ki nuwun sewu, gange buntu. Terus? Ning kono nek telek. Kowe balik apa ning kono? Ayo balik no. Berarti kowe arep njukuk piring nggo ngadahi telek. Ya iki kok malah kena iki lho. Iya. Wis ngene wae, apik-apik nek balik mbok salahke tak ning kono. Ning kono mbok tunggoni wedi dipengan kancane kowe. Wong adik iki termasuk wong loro iki dagelan telek kok. Ali nimbali seniman, seniwati. Nimbali Pak Dalang asmane Ki Minti. Lho, minta kok iso. Minta kok minti. Sawang iso sarimbitan. Aku yo kangen Pipit, aku yo kangen karo kowe. Pit, Pit, anu, bojoku, Ya ya. sik. Najan sarimbitan. Anu, Iya, karena aku sembelit sayang, jadi aku ingin pisah. Apa ki bosok sembelit ki apa ki? Ndak iso ngising, Pak De. Mosok sinden ayu-ayu bedegelen niku ya. Hei, Wah, angel. Wah, kaya arepe nguntal. Tinggalne ya, Pit. Iki lakon apa? Tinggo kene, Pit. Alah kok dadak kok linggo. Ngadeg nyapa to kok iso? Lara lho. Wandel lengsere kowe. Wong iki kaya aku diaji. Nah, iki lho. Nggih, Kang Mas. Ora ono papan. Anjing. Ah, tak suwunke susu mili. Waduh. Milo. Milo. Teng. Oh, milih sing dodol Pak Minti. Teng, Iya. Pinter ndak? Mili sing dodol Pak Minti. Iya. Teng. Kekengean satri. Piye piye piye? Kekengean. Sik. Sing kompak wong telu, terus ji ro lu. Pengkengean satri. Sinden senengane kok dicerit. Mbak Lilis, Dalem. Sih semangat toh? Nggih, masih. Pokoknya kudu semangat. Tasik 2 hari ancen kok. Telung bengi kegangan suwengi sik 2 hari iki. Njur sik pirang bengi, Nduk? Tasik lama. Awake dijaga jamune aja nganti lali. Nggih. Engko lek nganti jamune iki ora dikulinake di tengah jalan njur lara. Nggih, siap, siap. Heeh. Nduk, Diah. Dawuh, Pak E. Aku le nyawang awakmu ki nggumono bathuke nonong, bokonge jebrot. Wah, jan wis awake gilik. Jenengan iki wau nggih guwanteng rasukane anyar nggih, Pak. Iki klambi lawas iki Oh, sing lawas. Ping sedaya. Menyesuaikan. Yang baru itu yoga itu loh, yang baru. Oh iya, yoga eping-eping. Iya. Sing penting semangat, ya, Nduk. Injih, siap, Pak E. Sinden kuwi gaweane melek bengi. Nggih. Kewajiban sebagai wanita solehah aja bangkong ya, Nak. Lek niku nggih, Pak. Ah. Tapi sinden Sekar Gadung niku sedaya sempak teles, Pak. Apa? Kok ngono ki piye? Aja ceramah. Aja negatif thinking seto artine enek. Sempak teles niku semangat kompak anti lemes. Wah. Ngoten lho, Pak E. Awit nek lemes ya awakmu nesu mengko. Mbak Sulis. Dalam Nah. dari Mbak Cange. Nah, ini germone Sekar Gadung. Loh, kok germo to, Pak? Ah, iya, luar biasa. Nah. Ngaturke salam kagem warga masyarakat Sumbersari Mojogendil. Nggih, Coba. ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam rahayu, rahayu, rahayu. Wah, jan elok, jangkep tek komplit. Komplit Iya. Pak, Indonesia Raya negara ingkang Bhinneka Tunggal Ika. Betul, ha. Tembange garapane dhewe nok kopi wengi Nggih. sak bawane. Ayo, arep golek repekan. Lah kula usul lho Pak Dano nika, tapi mboten jenengan ACC ngono. Penak men sinden kok kon golekke layar arep ning arep ngrepek. Tanggung jawabe ning endi? Itu loh perkembangan zaman Pak. Mungkin jenengan yo tak setel Ndadekke lumuh, ndadekke lumuh. Tak setelne video Pak, engko kena disetel. Lek nyetel wong loro ae. Yo, diawiti saka sapa? Mbak Diah kena, Mbak Sulis kena, Mbak Bawa, Lilis Pak, kena. niki, Pak. Bawa pucung. Amit nggih, Pak E. Iki Nyapa kok nganggo amit, Mbak? Tembange Kopi Wengi, liyane rung duwe, sing duwe mek rombongan Sekar Gadung tok iki. Nggih. Wanci dalu ayo padha melu aku. Diaturke Bobot Didik Fajar sing sangka Wonokerto Kediri rawuh. Mas Han sing sangka Plemahan ya rawuh. Sing sangka Perak Pak Haryono ya rawuh sak rombongan. Heeh. Nggih, sugeng rawuh. Mbak, sik to, Mbak. Piye piye, Mbak Lilis? Mas Dar kok malih sepuh to? Nelungsungi. Nelungsungi. Ngawur. Kuwi Malih to? Mas Dar kok Mas Dar mundur kalau. Eh iya, oh iya ta, ya Allah ra ketahuan. Turun pangkat. Nggak kelihatan. Tintinganipun Wong Mas yagane Dar. dhewe iki all round ACDC mubeng kabeh iso. Wow. Ambakno sing gampang muji iki lek gender ya apik lho kuwi. Oh, berarti Mas Yana nggih saged gambang. Lho, Oh. Apa meneh Pak Gembos? Gender ya iso lho. Lungguh jejagongan. Lungguh jejagongan. Sambi utut. Hah? Sambi ngrokok. Ngombe. Ngombe apa, Cok? Kopi. Kopi. Rasane piye, Cok? Seger. Wis mok alit angkringan kopi senyoto. Ya, kaya ngapa? Tembange Kopi Wengi dados. Ngangen-angen ning sajroning wengi. Uga katur warung Mbak Ning sing sangka Wates Kediri. Muga laris manis, Mbak Ning. Saya wengi katon saya rame. Luki ngadeg ana. Wis alit pinggir margi angkringan kopi selawi kopi wengi wanci dalu datang bisa atiku. Mergo sik sore coba lek diluk engkas. Lho, lah apa? Lah padha ngantuk apa ya dadi lan enake coba. Lho kan Sekar Gadung sindennya ndak pernah tidur, Pak. Aku ora ngomongke sindene, yogane iki lho Oh, diluk engkas. yoga. Napa enten to, Pak E? Aja ngono kok, Mas Bowo nesu. Ya. Malah mbok cethake. Nek yoga nek isuk sansaya semangat lho, Di. Semangat. Piye? Mergane? Saya isuk engko enek sing koprol-koprol bareng yoga. Iya. Pak E. Iya. Sing paling semangat iki Mas Uji ku angger bar gara-gara iki nguyuh terus joget ning mburine gong gedhe. Gading alit ya. Gedeng alit iku saupama tansah Iku ngono pebasane. Garapen irama tipis-tipis, Mas. Ayo. Pisoka, pisoka. Pisoka, pisoka. Pisoka, pisoka. Asik, asik, asik. Sekar Gadung Indonesia. Makanya satu gadung, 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 gadung. Yuk. Angen-angen ning sajroning wengi. Kaya riyo. Keri keri keri. Keri keri keri. Katon luwes melayani. Saya wengi. Katon rame. Wisma alit pinggir margi. Tak sogo, tak sogo. Angkringan. Tak sogo, tak sogo, tak sogo. Tapi wangi wajit datang bisa. Ya malik linalitan bisa lali saban wangi tansah nggodha ati tan lelati wilagani hangu jimat terima Yayan, yayan. Aja lali senggakane eplek kenyes. Gadul, gadul, gadul. Gading alit iku saupama tansah Plekenyes, plekenyes. Gadul, gadul, gadul. Plekenyes, plekenyes. Gadul, gadul, gadul. Plekenyes, plekenyes. Gadul, gadul. Yo. Kopi wengi. Yo. Yo. Gedek, Nduk. Pripun, Pak e? Jogete gedek. Oh, gedek. Ah. Ya gedek ini nika. Oh, Jengklek, jengklek. Nika nggih. Gedhe ngalit iku saupama. Ye yo ye. Wis diaturke tembangi kopi wengi, wancine Mas Dwijo munggah panggung, iring ana tembang nggondheli tresna kaya ngapa? Langsung dados. Monggo. Aku isih seneng ngancani kowe, aku isih setia tresnani kowe, aja mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe. Boten dilakoni apa sing terjadi, saling mencintai jangan menyakiti, kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemani. Katur Bapak Lasiman Nganjuk ingkang rawuh wonten ing Sumbersari. Untuk menemanimu. Gandeng aku isih seneng ngancani kowe, aku isih tresno tresnani kowe, aja mbok tinggalke aku neng kene urip dhewe. Ayo apa sing terjadi, saling mencintai jangan menyakiti, kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Terima kasih matur sembah nuwun. Sembah nuwun. Alhamdulillah, alhamdulillah. Luar biasa. Amin, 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Neng kene iki Mas, Alhamdulillah, nggih. mujudake satu kekompakan sing bener-bener nyawiji Nggih. antarane BT dan SGI. Nggih, leres, Pak. Ning kula lak kepareng nderek joget to, Pak. Oh, entuk. Nggih. Entuk. Kula nek mboten pareng nderek. Iki nek nggih tombo Nggih, mambengi nggih, iki. nggih. Ya Allah, Masya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa syukurillah. La haula Aku wala dadi quwata dalang illa billah. mendo ya mambengi kuwi. Mboten napa-napa, kabeh niku kalek gandengane. Ah iya. Mas Minto, Nggih. dalu menika momen yang membahagiakan. Betul. Momen yang penuh berkah, momen yang penuh dengan syukur. Dalu menika masyarakat tumplek-blek. Alhamdulillah dipun ridhoi, Dipun berkahi kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi padang jinggelang tanpa mudune toya. Lah iya. Insyaallah sedaya cinatet ngamal jariyahipun mliginipun mboten kok tingkat desa, ning tingkat dusun, tingkat RT, insyaallah cinatet ngamal jariyahe kagem tabungan ing benjang wonten akhirat. Allahumma. Mergo Allahumma amin, mergo wis gawe senenge wong sing do rawuh mirsani ana ing Sumber Sari kene. Alhamdulillah. Kula niki kaya-kaya anu, Mas Minto. Jan kaya-kaya kesirap banyu adem. Saben-saben wonten pengetan bersih dusun mesti tinimbalan tur mboten keri, mboten nuwal. Wiwit saking mriko etan lepen nganti tekan ngriki. Perubahane maju banget, Mas. Alhamdulillah ngriki sayek saeka kapti guyub rukun. Ngriko gumolong nyawiji ya tetep menikmati sing ngajeng lenggah duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Niki menandakan bahwa masyarakat wonten ing Sumber Sari Mojo Kendil, Mojo Kendil yang selalu mengutamakan harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan masyarakat wonten ing Mojo Kendil. Kejaba saka kuwi, Mas Lidik, sing ndadekke gumunku ing atase 6 RT bisa ngangkat kahanan sing kaya mengkene ora mung mligi wayang kulit, ning kepara sadurunge wis ana agenda-agenda sing wis di ngriki niku janipun ngger wayangan kudu malam Jumat, Mas. Nggih. Kula dalu nggih tetep dipun gelar wayang kulit. Ah, pancen rencana malam Jumat ning gandeng aku main ning Bontoro njur diundur, ning mujudake kabegjan dene bengi iki diparingi terang. Amin amin. Kula nganti Mas kula jok kluthuk ning nggih niki alhamdulillah dalu niki nggih saged sowan. Heeh. Wong kula delok sumunar nggih mboten, cahyane nggih beda. Mripat kiwa tengen yo ora tek akur. Heeh. Niki nduduhne nek wong ra sehat to, Mas. Iya. Mboten. Tur meneh wong dadi gandingan iki lek kancane iki ngomong mrene kan yo melu ngomong nyaut kepiyampe gumyake. Lah kok wit mau mung meneng coba. Niki ndelok sela-selaning selah. Mboten lho. Dadi mboten kok niki cumongol-congol mboten. Niki ngerti aturan, Pak. Oh, ngono. Kula kali panjenengan ngomong terus niki meneng. Mengke kula omongan kali sinden niki meneng. Dadi kawruhe wis mundhak le ngono. Nggih, kula omongan kali masyarakat meneng. Wong niki dasare duwe penyakit gendeng to. Oh. Mboten. Ha iya. Dadi lho ora cengengesan bayaran puluhan yuta kok minggu yuta ki lho. Aku jane no main bengi iki no aku jane ora tek semangat aku. Lah kok sing mirsani mawon semangat kaya ngeten kok iso. Aku iki bengi iki jane no sing tak arep-arep main ning Mojo Kendil iki ya. Nggih. Jane ora karo Pak Minto jane. Loh, loh, loh. Ini yang menjadi amanah itu Mas Minto. Jane sing tak golek iki mambengi karo Tulus aku asine. Layak meno atimu tulus tenan. Mambengi tulus kuwi wis mayat. Aku wis kangen karo dalang metik. Kowe ngawur. Mas Tulus ki paribasan kuwi kanggo kena dalang danyangan ya kuwi. Kula mambi kon mayang sik udane kon ngentekne dheke. Aduh. Ngono ora ngerti. Mas Minto. Heeh. Kula niki. Ngomong. Pak Minto. Wong iki lek janji nepati ngono. Nggih, Pak Minto. Kula lek jenengan nun sewu. Kula niku omah kula ngriki, Pak Minto. Kula niku ya ngronggot Tanjung Kalang, dadi kula niku kaya main ning omah kula dhewe. Rek omahmu ngronggot ki dasare apa? Loh. Rumasaku angger manggung omahku ki ya kene, aku ning kene iki splek kancaku ya ning kene iki. Kula mbiyen ngrutus kok ngendi-ngendi, tapi dalam sejarah hidup saya niku nun sewu. Ibu kula niku mbah kula niku ya ning Ngronggot Tanjung Kalang mriki. Pojok. Pojok. Oh, mbah. Mbah. Mulane kula main teng mriki nun sewu. Kula niku wis ora gumun, ora paribasane. Ora kaget. Wis ora kaget wong niki kula niku padha karo ketemu dulur-dulur kula dhewe. Saestu. Ning mbah kula niku teng mriki riyen nyambut gawe teng kecamatan. Heeh. Heeh. Riyen nyambut gawe teng kecamatan. Keluargamu ya sik ning kono ya? Sik dados Wakatibda. Apa wi? Jabatane teng ngene kecamatan niku dados Wakatibda. Wakatib Waka ki wakil kepala lho biasane. Wakil kepala. Oh, ngono ya. Wakatibda menika wakil kepala penitipan sepeda. Menika oh alah tukang parkir to. Rupamu kaya pentil ngono kok. Ah mbok ngomonge tukang parkir ora Wakatibda. Walaupun tukang parkir tapi kita harus menggunakan bahasa yang elegan. Ya sak elegan ki nek umpama ngerti pecele metu lak ya seneng to ki. Wah, iki. Mangsane. Dadi mbah kula riyen teng mriki. Heeh, Dadi mriki nipun kaya omah kula, Pak Minto. Saestu. Dadi kabeh wis srawung. Pun serawung sedaya kula niku. Kula niku malah sing saniki duwe pacar teng mriki, tapi pun mboten gandeng. Tapi niki kula baleni melih. Lho, Duwe pacar ning kene, saiki ora gandeng ning dibaleni neh. Kula baleni melih. Sapa? Kalih Yuni sing di toko menika. Yuni sapa to? Yuni Rondo lho, Yuni Rondo sing di toko lho. Yuni Rondo ndi? Sing duwe toko sembako kuwi lho. Gek kowe iki kurang gawe apa? Wong kono ki paling ora ki duwe toko, duwe usaha. Lah usahamu ki apa kowe? Lek duwe ngono sewu. Wong tresno ki ora ndelok saka profesine, wong tresno ki ora ndelok saka jabatane. Ha terus? Lho, nun sewu lho. Wong ndelok wong tresno ki ora ndelok saka rupane. Mergo ada pepatah mengatakan bahasa Inggris itu beautiful because of love. Weh, weh. Lho, iki deloken lho. Rupane kaya ciduk jeding lho kok dadak ciduk jeding dasmu ya. Lho nggih napa mboten? Lah iya ta. Nggih napa mboten? Nggih Pak Minto? Wis sak karepmu. Lho, dadi wong Mas Minto ki dalang sepuh. Mbok jak ngomong bahasa Inggris ki ya sok nok sok ora. Lho, lek wong ngomong Jawa ki biasane iso diarani wingko katon kencana, kencana katon wingko. Lah nek kowe kencana katon telek kuwi kok. Lah kencana ki ngene iki kencana. Wah iki malah luwih saka kencana ki. Tak omongi. Kowe ngomong piye? Ngomong piye? Wingko katon kencana ngono. Lek aku kencana katon telek. Ngomong-ngomong soal telek. Nyapa? Wong ki luwih aji telek tinimbang nun sewu lho. Saiki tak omongne. Piye kuwi? Lek ngomong telek, saiki tak omongne. Jaman saiki kaya wong iki kaya telek. Lah ngopo lho? Lho iya, saiki tak takoni. Wong menangan karo wong apik karo wong elek. Menang wong ndi? Ya wong apik lho. Salah. Wong apik ki nggon sosialnya ya mesti ditanamkan, srawunge mesti ditandur. Gelem memperhatikan orang lain. Prioritas utama berbagi kebahagiaan. Kuwi lek wong biyen. Ning lek saiki mayoritas apik karo elek ki menang elek. Saiki tak tekoni. Soto sak baskom karo telek sak sendok. Kowe ngomong soto rasa telek apa telek rasa soto? Ki lakon apa neh iki kok? Sik to. Kok teko soto campuran telek barang ki lho. Wong apik karo wong elek menang pundi? Ya menang wong apik. Nah iya, mboten mesti, Pak. Tetep menang wong elek. Niki contone kaya soto sak baskom karo telek sak sendok. Dengan lek mangan soto rasa telek napa telek rasa soto? Ya soto rasa telek. Soto rasa telek berarti menang napa ne? Menang telek. Menang teleke. Ya ora? Ya bener. Lah menungso ki saiki akeh-akeh ngono. Apik karo elek, apike sak gunung, eleke sak sendok, sing didelok eleke dudu apike. Lho, kula sekti telek ya. Sekti telek. Demoke ora wani. Ora wani. Kowe wani ngidek telek? Mesti mbok hindari. Ngono lho. Iya ora? Mulane dadi menungso menika kok renek ya, kok telek rasa soto kuwi enek. Nggih mboten, mesti soto rasa telek. Ha wis tau mangan soto rasa telek kowe. Lah, sakniki kula tekoni. Heeh. Jenengan roh telek? Roh. Sakniki kula teko asmane jenengan sinten? Pak Minto. Ki Minto Darsono. Makanan kesukaan apa? Pecel. Pecel. Pecel kali soto enak pundi? Ya enak pecel munggo aku. Sakniki kula tekok mleh, soto karo telek enak ndi? Ya enak soto. Berarti tau ngicipi telek. Lah ngapa ta wong normal kok iso? Sik to, pitakonmu ki piye? Jelasno to. Lah kowe iki Mas Minto ki sehat walafiat normal lho. Soto ilate ra mati. Makanan kesukaan apa? Makanan pecel. Pecel. Pecel kali soto enak pundi? Enak pecel. Mergo tau ngrasake. Mergo tau ngicipi soto. Soto. Nggih to? Mergo iso bedakne. Sakniki kula takut teng jenengan. Pecel karo telek enak pundi? Ya enak soto. Nah, berarti tau ngicipi telek. Sik, rene. Berarti lah awakmu menjelaskan seperti itu lebih jelas penjenengan, luwih ngerti sampean, luwih ngerti rasane jenengan timbang aku. Loh, wong kula niku mek golek informasi kok jenengan kok asine. Ya ora ngono kuwi. Iki berarti kena diteliti secara akademik, secara IQ, EQ, SQ-nya itu beda. Mula yen dirembung nek kula babakan situasi, Pak. Nah. Mula sing dirembung niki babakan bedane dagelan intelek karo dagelan telek ya ngene iki. Kula niki iso diarani dagelan telek leres ngendikan panjenengan. Lah kok iso? Sing dipikir mergo telek. Lho ora mungkin kok. Lho, rene nyisih. Yo. Pangapunten Mas Minto. Panjenengan lenggah wonten provinsi pundi? Jawa Timur. Jawa Timur ingkang lenggahi wonten ing pranatan pusat Jawa Timur sinten? Bu Khofifah. Lho, cerdas. Pangapunten lenggah asli domisili pundi? Rejo Tangan. Kabupaten Tulungagung. Tulungagung. Jenengan ngasta menapa? Lurah to? Heeh. Lah saniki kula tak pengin tangklet. Jenengan dalu niki sowan daerah pundi? Sumbersari Mojo Kendil. Sumbersari Mojo Kendil. Mbah Lurahe sinten? Ndak apa lah. Mbah Lurah, kami tua. Ya Mbah Wo ngono. Mbah Wo. Sakniki Presiden Republik Indonesia sinten? Prabowo. Wakilipun Gibran. Lho, cetha lho. Ayo sampean. Ya. Lungguhmu ning ndi? Blitar. Blitar. Bupati. Wali kota, aku ning kota kok. Kowe ning kota. Wali kota Blitar sapa? Pak Ibin. Pak Ibin sing tak takoni. Wali kota Israel sapa? Nah, ra mudeng to Mas ki. Ra mudeng. Ora mudeng kowe tak tekoni ra mudeng. Nyun pangapunten Mas. Heeh. Panjenengan lenggah wonten Jawa Timur to? Jawa Timur. Wakilipun Ibu Hajah Khofifah sinten? Sing saka Trenggalek iku. Nggih, nggih. Aku ndak hafal ya jenenge. Emil Dadak. Mas Emil. Heeh, Mas Sinten? Emil Dadak. Lho, iki lho cetha, jajal kowe nek ngerti. Wakil Gubernur Pakistan sapa? Sing ro ya sapa? Berarti iki lho, pikiranmu telek Ya ora mungkin lho. Telek kebu apa? Letong, Telek wedhus, srindil, telek pitik. lencung. Lho nek telek cepet lho. Tak takoni nggon wali kota gubernur Israel karo Pakistan ora mudeng kok. Nggih to Mas? Iya. Iki jenenge ora cetha. Eh tak tekoni, Mas Duduk. Usah. Wong lek mangan wareg sesuk esuk mau ning mburi kuwi metokne apa? Ketane idu. Heh? Kula sing dipikir Oh, telek. iya itu tok. Wong kaya sing tak tekoni kowe. Kowe wong loro mlaku karo aku. Nggih. Delalah ki nun sewu, gange buntu. Terus Ning kono nek telek. Kowe balik apa ning kono? Ayo balik no. Berarti kowe arep njukuk piring nggo ngadahi telek. Ya iki kok malah kena iki lho. Lho. Wis ngene wae apik-apik nek balik mbok salahke tak ning kono. Ning kono mbok tunggoni wedi dipengan kancane kowe. Wong adek iki termasuk wong loro iki dagelan telek Mas. Kowe iki yo ning nuwun pangapunten Mas. Iki arep mbok ngomong kaya ngene iki aja diambil dari sisi negatifnya. Betul. Tapi sisi positifnya, Positifnya. Bahwasanya desa Mojo Kendil menika, dusun Mojo Kendil menika, warga masyarakatnya sayek seko kapti, gelar budaya tradisi kanggo mereki bumi. Muga-muga sedaya warga masyarakat ingkang rawuh ing dalu menika didohne bilahi dicedhake rejeki. Nah, mulai nek tembunge, tembange ngeten. Bersih desa kuwi padha karo sedekah bumi. Lah kuwi lho, enak ta? Heeh. Kan leres sedekah bumi karo bersih desa meh padha, merti. Bersih desa padha karo sedekah bumi. Niki pinter lek niki asih. Niki iso ta niki. Aku iso awakmu kuwi lho. Lho. Nek aku iso Mas Minto nggih saged. Sampean kuwi lho. Masa aku barang? Lho iya no. Bersih desa padha karo sedekah bumi. Pinter lek asih niki. Lho. Sak pinter-pinterku ya tetep sampean melu pinter. Sedekah bumi mujudke syukur marang mring Gusti. Nah iki lho. Aja lali bengi iki nderek memuji. Memuji, memuji, memuji. Nah, muji. Nah iya kuwi lho. Gelar wayang menika budaya tradisi. Lah iya ngene lho, karepku ngene iki lho. Ngono lho. Karepku ngene. Ayo padha ngerti para kabeh para petani. Tani, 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 tani. Nandur gabah, muga-muga ndang dadi pari. Iya. Yen wis dimasak kuwi jenenge ngono nasi. Iya. Yen didahar muga-muga dadi gizi. Iya, ape. Tol jae nak jae jatul jae ji. Kuntul jare banyak doke badul kare siji. Tol jae nak jae jatul jae ji. Kuntul jare banyak doke badul kare siji. Aja lali iki lho Mas. Hah? Aja lali budaya diuri-uri. Duri-uri. Duri-uri. Nggih. Iki piye iki? Piye ndasmu kuwi? Kowe mesti dadak-dadak. Aku diuri-uri budaya dimen lestari. Cocok Mas Minto, cocok. Ngene lho, cacek, ngene lho, cacek. Karo mambinge enak iki to. Ya penak iki. Nah, ngono lho. TikToke enak iki to. Nyaut-nyaut omonge. Sesuk dandan Petruk ya, Le. Ayo, ngono. Ayo jajal. Piye? Aja lali budaya diuri-uri. Dimen budaya besok bisa lestari. Ki lho, ki lho. Ora lali nimbali seniman, seniwati. Nimbali Pak Dalang asmane Ki Minti. Lho, eh, minta kok iso. Minta kok minti piye kok iso? Ki nimbali Dalang Ki Minto garwane iya Bu Sri Sri. lah ngono lho. Kok iso dalang Ki Minti kok iso. Ora apa-apa aku dielek-elek ora apa-apa ning kowe nak piwalese. Ki Minto garwane Bu Sri gitu lho. Tole jae nak jae jatuh jae ji kontul jare banyak oke pancen kare siji. Tole jae nak jae jatuh jae ji Kontul oke banyak jare pancen kare siji. Matur nuwun sedaya masyarakat dalu niki. Ya. Ki ingkang sampun sedaya madhep ngriki. Ora lali insyaallah berkah king Gusti. Mergo ngrungokke hiburane SGI. Lah iki lho kepenak kok. Kowe ngerti SGI apa ora? SGI iki susu gede Indonesia. Yang kulmu kuwi. Sekar Gadung. Lah iya senengane ngombe susu sing galonan ngono lho. Wah, aku contonge sak pira kuwi. Kula dongake sedaya kathah rejeki. Ora lali bakul-bakul ditukoni. Koni Ditukoni karo rombongane Pak Minti. Pak Minto kok iso. Pak Minto SGI ngono. Oh iya, heeh. Nah, ditukoni rombongane Mas Minto SGI. Oh iya, heeh. Sampeyan. Aku pengah kelingan Minti aku. Muga-muga bakul kabeh somberkahi. Tak dongakne bengi iki akeh bathi. Tol jae nak jae jatuh jae ji. Untung jare banyak oke pancen kare siji. Tol jae nak jae jatuh jae ji. Untung jare banyak oke pancen kare siji. Gedhe cilik enom enom tuwa do mirsani. Tak dongakne Gusti Allah ya berkahi. Ora lali sing sepuh-sepuh ya nekani. Tak dongakne kabeh bisa munggah haji. Amin amin. Iso. Mergane apa kok kabeh do mirsani? Merga sinden SGI lek wis tuwek tak pateni. Tapi Dene omongmu dene. aja mbok pateni, aja klutu kegelem nampani. Kowe tak dudoi gendakanku ya sing gedhi. Kowe iki nyapa dadak nduting kuwi lho. Kok iso. Najan gedhi disawang cantik sekali. Memang dia itu ya pujaan hati. Iya. Iya. Jangan lupa nanti malam ditemani. Aku ndak nemoni mergo iki kaya buta iki. Tol jae nak jae jatuh jae ji. Untung jare Yo, jam 1 Mas Vito. kare siji. Tol jae nak jae jatuh jae ji. Untung jare banyak oke pancen kare siji. Nah, karo Mbak Kiki ngadeg coba. Ha. Jajal, jajal, Mbak jajal. Pipit karo Mbak Kiki. Ha, coba. Tukejo kluthuk rene nyedhako iki. Aku nuwun sewu tak sanding karo Kiki. Aku mbok gandeng nek karo sinden kuwi. Iya, kono, kono. Tak sawang kok iringan gedine kaya sapi. Pit. Pit. Lek aku digarap koyo ngono mesti marah. Alah mboten Pak, wong marah karo wong gendeng. Loh, kowe berarti ya gendeng kowe. Wong aku Apa gendeng. aku gendeng? Loh, lah aku gendeng kowe gelem kok. Ya ora sapa sing muni gelem? Lah iki mau. Ya ora i. Kowe kan sapa kowe? Karo Dewe. Karo Mbah Woye kowe. Heeh. Najan Arep Mbah Mudin. Najan sapi dijual mahal sekali. Ah, lho. Karena sapi kalau dimakan banyak gizi. Kalau dilihat dari belakang besar sekali. Kalau dilihat kayak motor Suzuki. Bangsamu. Serasi lho, Mbak Pit, kaya angka 10. Enggak apa-apa, Dik. Eh, Kamu sama itu. eh. Masa aku karo iki? Iyalah, Mas Minto itu yang sudah Pak Minto. menjadikan Penentune partner. iki aku. Nah, itu. Ngeling ngono nang kene awakmu ki kemladian dadi karo karo sutradara kudu manut. Manut. Awakmu penak oleh Koperasi Merah Putih. Lah ngopo? Aku oleh MBG kowe. Loh, MBG bermanfaat loh, Mas, sampean kok. Iya. Nambani wong, kowe lho cah cilik-cilik lho ndak sangu luwe padha wareg nyawang aku. Awak-awak cilik Sekarang ini. yang digandeng kok enak tenan. Tuh, sit. Kangen aku. Yen mlaku bareng disawang iso sarimbitan. Kangen Aku yo kangen karo Pit, aku yo kangen karo kowe. Pit, anu bojoku Ya, ya. Sik. Najan sarimbit. Anu, ijol aku ijol. Nyapa? Tibake bojoku iki manol gorang gareng lho. Loh, Kurang garing. nyapa wong aku ki kangen ngono lho. Uti kangen nih kok. Aku saya. Paru Jaya kok kurang garing contohmu. Paru Jaya iki kene lho. Iya. Kurang garing. Aku jayeng. Aku malah kelingan dek iki main ning Ponorogo. Dik, kamu bisa berdua nyanyi ya, Dik? Bisa. Oke. Pak, Ah, Pak, Dik. iki tembang mengko diaturke iki Mas Lidik tak wacane. Dawuh. Assalamualaikum Bu Cange, kula panitia nyuwun berkahipun panjenenganipun Bapak Sudipo anggota dewan, Bapak Joko Kades Kalianyar supados tetembangan wonten sasana suka. Mengke sakderenge beliaunya munggah panggung tembangan kagem panjenengan riyin. Dik, siap kula tak gandrung kalian Nduk Kiki. Ah. Mas, Dalem. aku kok milik pisang to, mbok jenengan pendetne. Memang gizi. Nggih, Muni pisang yo dhuwur tok, muni pisang kok bokonge mak kelibut. Kudut lagi le, sebentar le. Nggih bokonge iki empane kering ngoten lho, Pak. Yo, aku iki karo sampean iki kurang apa to, Nduk? Aduh, lek gemati to, Ah, Mas. didulang. Gedange gedang ijo. Ya ampun. Gedang kuwi gegayane padang, ijo kuwi iki wis jodoh. Jodoh, aduh so sweet banget. Cokoten, Dik. Alah ya ampun. Nah. Jangan kayak anak ketek. Ya ampun. Padakne ketek Mas bojo. Ora, kae Oh, gitu ya. Ngono iki Maafin aku ya. Kowe muni ngono ki aku yo tersinggung lho. Nyapa? Lah lek sing cilik kethek gedhe mrene beruk. Ono, urusono. Lagi-lagi dong, Mas. Aku ki Manis banget. Pit. Kamu iya toh, Mas? Ngikut njaluk Ya gedang, Pit. ampun. Mas genjang. Anu menek dhewe lho piye aku. Ngapa menek dhewe jupukno lho. Oh alah, ya kowe iki ya mesti anu iki dadi Kamu kok pengertian Sing gedhe ya Mas, sing gedhe ya. Iya, sayang, aku kan peka sama kamu. Nah. Sayang istri makan pisang. Oh, sayang istri loh. Malah kulite. Isine ndi kuwi? Lah mbok guane kene iki lho. Ya emang. Tak gendeng. Gak aku mbok Kon mundhut neh, Pit, kon mundhut neh. Mbok gua mbok pangan iki lho. bocah ki bocah ki lagi mamane dik emoh. Mbok mamane. Kaya bayi ya kok iso. Legi lho gedang. Iya iya. Nggonku rada sepet kok. Ya ngesake bojone, dipundhut neh gedang, coba. Heeh. Dik, tak suapin lagi ya, Dik. Iya, karena aku sembelit sayang, jadi aku ingin pisang. Apa ki bosok sembelit ki apa ki? Ndak iso ngising, Pak De. Mosok sinden ayu-ayu bedegelen niku ya. Kamu ki mbok enggak jorok-jorok ngapain to? Saya tuh susah be. Lah ngono lho. Lah tadi aku kan bilang sembelit nggak tahu ih Iya, gimana. tapi kan ada bahasa yang lebih sopan. Gini nih kalau pacaran sama Pak De gitu aja nggak ngerti. Kurang ngerti piye lho kok sableng ngising kuwi. Bahasane ora iso halus e. Melu kabule. Mas. Kuwi apa? Gedang rupane ireng. Cilik pisan. Lah gedange klitik ijo, gedangku ireng ngene iki. Masa ya sakmono mek cilik ngono kuwi. Gedang kepok ngene iki. Walah mek cilik gak aku. Cilik tapi bergizi. Mas ora giyuk. Wah, kok Maksudnya tenggorokanku ki lho. Lah iki mek sakmene wetengku apa wareg. Engko lek tak wehi gedhi, awakmu nanti sembelit. Lah kok sembelit. Eh, mangap. Ma, Mangap apa? kurang gedhi. Mangap. Am, lama tlapuy. Mangap. Wah, wah. Wah, kaya arepe nguntal pil ngono. Pancen bojoku iki biyen penari sirkus. Bangsa. Nggih. Kene, Nduk, kene, Nduk, kene, Nduk, kene. Kene. Iya. Ajar. Kaya ngombe kapsul. Duh wong ayu. Dalem, Kang Mas. Wong kok mek bendina dilogoki gedang. Pepujaning ati. Aduh, aduh. Sayang karo kamu. Ya. Kaya Eh piye iki? Oh, gini. Gini. Ngene wong nandang asmara. Ah, ya ampun cintaku romantis banget. Lara. Lah kok ndas ditarik kaya kompo. Lara iku mbok apa-apa Lara. Ini aku berbuat seperti ini dengan istriku itu menunjukkan bahwasanya cintaku dan sayangku itu seperti itu, sayang. Sayang kok diowok-owok raine. Stop, aku sayang banget sama kamu. Apa ta awakku Aku kok wedi suwe-suwe. dhewe. Nah, Aja mbok ngene, aku gara-gara nakal yo ngono kuwi lho. Ayo. Aku iki rusak rusak rusak. Winak sing halus wong sing kakung halus. Oh iya saya. Kok aja kaya kuwi lho. Nyapa? Aja ngene ngene. Ora iso. Kok ndek ngene lah kok nelek. Isane. Ayo uteke wong telek. Ayo teruske kono. Duh dewa Jawata. Aja Jawata lek kuwi. Duh dewa tawon gung. Wah, kowe roh tawon. Tawon ini nek ngentuk entupe keri. Lah yang kelek tuku keri aku nyilih tupe Pak Minto. Sopo sing ngomong lek entupe keri? Lah nggih. Wong arep ngentup klitik. Arep ngentup kluthuk. Enek tawon arep ngentup kluthuk ning pupu. Ora sida ngentup. Sebabe, Mas. Enek sing luwih gedhi ndak wani ngentup. Tawone ta. Mas saniki pun kempes kok. Ayo. Ayo Pit, sing mesra Pit. Lembrek. Pipit. Pipit. Inggih, Mas. Kene, Nduk. Senajan to gedhi awakmu, Inggih. kuwi padha karo gedhine rasa tresnaku marang sliramu, Cah. Oh ngono ya, Mas. Ora ana wanita liya sing tak tresnani ning donya iki mung kejaba kowe, Cahayu. Ora ngapusi ya, Mas ya. Paribasane maja kendhil iki dadi Pepeten, seksi. Pit, pepeten. Aku ngungkapne rasa tresna marang kowe, Cahayu. Pipit, Inggih. enek wong ayu-ayu kaya ngene iki. Sakwise aku ning ngarepmu, mbok kira aku pengen. Pengen banget ngono. Aku ora pengen banget mergo ayu ki paribasane wong kuwi mung sawetara, wong sakmene mbane ora ana sing ayu kejaba mung kowe, Cahayu. Ngono ya, Mas. Aku tresna banget karo kowe. Aku ya tresna karo Aku sayang banget karo kowe. Aku ya sayang. Tenan ya, Pit ya. Aja mbok tinggalne ya, Pit. Iki lakon apa? Leh mung rayu ki kedawan ndang gandrungen sik ngono lho. Kok ngene ora saksek-saksek ngono lho. Tas-tas ngono lho. Linggo kene, Pit. Alah kok dadak kok linggo. Ngadeke nyapa to kok iso? Lara lho. Wandel lengsere kowe. Wong iki kaya aku diaji. Nah, iki lho. Nggih, Kang Mas. Ora ana papan. Anjing. Kapok. Kowe. Ben wis. Sing Kami tua. Apa? Kene anggaran jasa harja. Boyo. Jangan malah kayak patung reco pentung Nah, lho. mepet. Iku. Dipepetke, Pit. Aku lek ngene sawang ning TV to. Napa? Kaya sales tremos. Ben dinteke ya, Nduk. Nggih. Sing apik ngono lho, Iya. Mas. Duh, Sik nduk ngadeg dulu. Ngadeg dulu. Apa? Bokongmu kok anget bar ngendok iki kowe. Kuwi ora ngendok MBY-ne pas metu. Amit-amit aja to, Mas. Duh dewa Jawata Agung welas somring wawa nami. Tukang gender anyarani ya isih ora ya? Aja nyeneni tukang gender iki wis duwe tanggungan dhewe-dhewe kok. Iso ora? Aja mbok sengeni ngopo to mbok sengeni iki lho. Wong kuwi masih bumu dhewe lho kok iso. Masa Pak De kuwi? Kuwi Pak Demu dhewe kok iso. Sebenarnya Pak De ya. Wah. Pak De kuwi. Ngomong Pak De ning panggung ning omah ya mbok rasa. Kene. Yo, terus kene Nduk genti sampean ya, Nduk. Nggih. Tapi saurunge nembang aku kok haus to, Mas. Wah, jan kok ngene lho Pak Minto. Lah ya wong tresno iki kaya ngono kuwi. Iki lho, cantik itu butuh perawatan. Oh, iya. Tapi kalau cinta itu butuh penghasilan, Pak. Mula ngene iki lho, jan dulu-dulu ming jaluk. Minumnya mana? Oh, ini, Pak, ini. Apa ini? Tak suwunke susu mili. Waduh. Milo. Milo. Baik. Oh, milih sing dodol Pak Minti. Teng. Iya. Pinter, Dok. Mili sing dodol Pak Minti. Iya. Teng. Ah, seger banget. Sing dodol sapa sing dodol? Pak Minti. Dek ngombe mili, Milo ki mili. Heeh. Pak Minto Minti dadi ngombe mili sing numbani Pak Minti. Pak Minti. Mas. Ya. Apa? Ngelak. Wong biasane dicombor itu, Nak. Yo nek ning kene gayane ya jupono lho, Mas. Aku haus lho. Anu ki. Aku amung kabeh. Iku, kabeh. Lho, sak lok angkat sak anu. Lah mosok arep iki. Dek, kene. Wah, nggih adus apa nggih? Ya, aku lek ngelak lek trimo kowe jagane panitia nggo apa kene nyah kabeh ya. Ya Allah. Mbek bakul diborong, Pak. Sampun arepe digelonggong Mbak Pipit. Ya. Mosok kon ngentekne kabeh, Mas. Lah kowe mbok kon ngombe sakmono mbane lak sewengi ra Iki lho, jelas iki lek dagelan sosiale tinggi kaya ngene iki, berbagi Sing rezeki. lanang sosiale ra ndelok kadane sing wedok. Lah sewengi kon ngombe sakmono plak ra sida nyinden nguyuh tok to kuwi kok. Teng. Wah, kabeh kabeh. Ngantek rambut entekne tak coblos kuru kowe. Aku pilih coblosen ya, Mas. Ayo be. Lah mung sakmene mbane lho. Mbok ora? Didomne ya. Piye? Didomne. Eh? Didomne. Ya domno. Ya, nyade. Ya nggih. Heeh, De. Wong ki lek ngene iki. De. Ya, amit. Ya, De wis. Ah. Ih, ya ampun Mas, kamu jangan kalah sama Mas Kluthuk dong. Wis tenang. Jagane panitia. Tak urusane. Leh, anu, leh. Kita itu juga harus validasi tahu. Iki mbok hitung piro iki? Hitungan sik. Aku arep, aku dhewe arep. Kalah, Mas. Panganan. Ya ampun. Aku kok mbok nyek karo Kluthuk ya apa? Aku bangga sekali Mas sama kamu. Kalah, Mas. Cah cilik-cilik kene. Oh iya. Yo, sik didum. Ih, Mas, kalau ini sinden-sindennya juga mau loh, Mas. Rasa ngono ditanggap kok njaluk. Gimana toh? Sing cilik-cilik awas, sing cilik-cilik sik. Ayo didum. Sing cilik-cilik, krekno cah cilik-cilik kae. Nah. Aku nek wong tuwek-tuwek nggo. Cah hati-hati kok tiblong kan bayar 5.000 sanu. Waduh. Ya le sing cilik-cilik le. Nah, cah cilik-cilik seneng, malah ku sok sapa ngerti sunat kelingan diwehi Mas Klitik sok nanggap Mas Percil apa roh dhek. Masa ben nanggape komet tok kok ben. Kene cah cilik-cilik, kene cah cilik-cilik. Mas, kene cah cilik-cilik, Mas. Ora ono jupuk. Ngene. Sik. Wong ki sing penting ngene iki lho. Aku juga gak mau kalah. Ini Bu. Oh. Aku ora iso. Bakul kacangnya ning ndi bakul kacang? Aku kalah karo dagelan moh aku. Sing cilik-cilik ndi cah cilik. Lah bakul kacang. Kene cah cilik-cilik wis. Dipun timbali Pak Dalang. Heeh. Wes, aku kok. Coba balene, tremose tak tuku pisan. Kowe mangsamu Wes. kena cah cilik-cilik Kuwi hitungan kuwi hitungan pira kuwi ya Jal, kuwi hitungan. Iki bakul kuwi ya Jal. Ditung Pak, ditung. Sosis tok ae. Cocis, kamu cocis e, Pak. Wah, Pinten, Pak? Pinten duwite? 5 pira sosis 5 pira bedhe? Sosisnya pinten, Pak? Ben ditung pisan ngono. 5 Mas, pira? Mas aku papat, Mas. 5 menika 350 Pak Minto. Pun, Wis ya, sah ya. wis Wis. Pira? 300, sosis 5 300. Larang men lho. Ngono wis mblantik lho iki. Tunggu nambel ini karo aku, Pak. Kok gawe tambel barang ki ngopo kok iso mangsamu. Lis, hitungan kuwi pira kuwi? 5 5 diomong sosis 5 duwite pira? Sudah 5. Hah? Aku duwe dik 50 iki. Oh alah. Jualan kok sik nggawa dhuwit eketan kok opo? Duwe entek dienggo ndandakne montore Ya, anake. 100 kae wehno kae bakule kae. Wis barokah, barokah. Kuwi duwite piyayi. Amin, amin. Yo. Kene didum-dumne karo bakul. Wis, miku keri ae, Tuk, berono miku. Wis, ben dibayari kluthuk. Pahala Aku titip sampean ku pahalaku PN ngono lho. Ngono ya. Wis nembang. Bang, ya. Ya. Nduk, terusno, Nduk. Besok kapan tekan Jan suaramu apik. Jejer lan wong lebus. Wong lebus. Wong lebus. Digandrung malah rono. Ayu kae. Ya wis, lemoh ya wis, tang mulih. Kok lekmu Gak. Bojomu ben ayu ngene lho. Janggote disuntik ben nyati. Nah, disuntik. Irungnya disuntik. Nah, di filler. Filler. Ndek iki tak tarik benang. Heeh. Karo kuki kulite ben siset to. Kene seminggu pisan tak tarik benang sret. Wow. Siset. Rong wulan mengkeret neh, kene silet neh tarik benang neh sret. Kulit, Atau benang bendrat sing mbok gawe, Mas. kulit ditarik neh sret, Kisut siset neh. Kisut neh tarik neh seret. Lah kok saya suwi ditarik udele pindhane bathuk ya. Ya beda iso. Yo. Untuk kawat 16. Terus ya, Dik. Besok kapan? Besok kapan tekan jejer lan wong bagus. Lha iki bagus tenan iki. Yen sliramu nyuwun apa wae bakal tak udaneni, Nduk. Aduh, Sing beneran. bakul ora nyuwun mudune lintang lan rembulan ya, Cah. Iya, aku simpel kok minta liburan aja ya, Mas. Iya. Pindo mimi lan mintuna. Setya tuhu, Mas. Heeh, lho kok iki, Mas. Terus. Umpamakno nahkoda. Ngene iki efek kena tau belajar ngene iki lho, Ndut. Iki. Malah ketok. Bojomu mbasa bawa iki ambune wong goreng ndok. Sliwah, sliwer. Ya terus. Tanpa prau sat-sat sara ing jaladri. Kari nggon bait terakhir, Nduk. Nyidam sarias Tembangnya apa iki? Ya. Mbak Pipit, Ya ngono arep pipi. iki digarap cara keroncong. Nggih. Njur pupuh kedua digarap nganggo irama rock, ekspresinya harus kecekel. Gedhe napa niki? Nggih. Nyidam sari. Gitar tadi ini gitar weh. Kroncong. Iki gitar keroncong. Oh iya iya. Kita iki khusus spesial nggo awakmu ning gone desaku dhewe. Iki awakmu gitar aku tak ngebas. Oh ya wis. Ya. Spesial iki. Mengko lek diroke mike diadepke ing ngisor ya. Ya jal piye lek. Nah. Heeh. Kayak bocah-bocah nganggo kabel. Kasih itu lah no. Nganggo kabel kowe. Yo, Yo. Kroncong sik, kroncong sik, Pak. Irama kroncong. Pak pengendang. Damel silo, Pak. Umpama dut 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 iki lho. Tak demo lho Pak. Tak kuwi dut. Ya. Yuk diangkat. Dados. Gila. Ndok, rock kok Mas. Harusnya gimana? Oh, pama ngono lho, Ndok. Oh, gitu. Iya, kok berarti kudu jerum ngene, Mas. Aja, lah ojo kok ndek ngene. Glundung kok Mas aku nek jerum. Ngene lho kok ngadeke kuwangelan aja iki. Lho. Lho, bablas glundung aku lek ngono. Berarti ada gaya atlet ya Mbak Pipit? Ngene. Ya ya padha-padha kudu ngene no. Oh, ngene. Nah, ini. Jajal sik iki. Madhepmu rono, mojok. Kene. Oh, mriki. Madhep rono, jajal. Kuwi ke. Oh, gaya atlet. Ngomongi sampean ki ngono ki dikon goleke bahan nggih engko bengi arep. Astagfirullahaladzim, Pak E. Ngono. Ya. Itu ngene. Rasa. Mbok yo ben ajane. Ah, gerakane sing rampak. Nah. Nalika Aja kalah karo iki. Mitero sak jagat raya. Ngono lho, Nduk. Ngerok ngono lho. Oke. Mitero sak jagat raya. Bali kono. Ojo kalah, Pit. Ayo, Pit. Mitro ini langsung karo menek telop cas. Rumasane Spiderman kok. Kowe iki kon menek telop. Rumah aku wae. Lho karo mubuk gandul ning rijing. Ambruk telop. Sing menek telop menek dhewe penyanyi Mayangkara kuwi. Ngono. Ya coba Pipit, ojo kalah. Ojo kalah. Dudune. Ya. Ulama. Piye? Penyanyi rock iki identik karo mikir dhewe. Lah yo ngene. Heeh. Ngene. Ini lho, sing lanang rock. Nah. Nah. Rambut ora iso ngadeg. Kita kurang jos iki. Nah, ngono ayo. Yo, iringane. Mas. Mitero sak jagat kali kono bukit lan samudra. Iya. Ora mawanise aku dadi ati sawase. Iya. Piye aku kudu ngene? Bareng roh polahe bojoku gedhi mubeng kaya banji. Aku iso was-was panggung iso horeg tenan iki. Iki son horeg kalah horege karo bojomu lho. Ayo. Jos kowe, jos. Kurang rambutnya kurang rock and roll. Rambutnya kurang rock and roll. Gak cocok Mas Bungi. Makasih ya. Sip, Bu. Jos. Ya. Entek to iki. Wes aku mulih ya. Ya, wis minggat to, minggat to. Sampun. Ah. Niki sampun nggih. Nduk. Ah. Lenggah kono dulu, Nduk. Nggih, monggo. Kok tak gandengne ya, Nduk. Jos ya. Oke, rapi. Mas Didik. Dawuh, dawuh. Iki sing ngersake munggah panggung diaturi Nggih, minggah Pak. dhateng Nggih, sasana. nggih. Kleresan, kleresan. Ah, menika benaripun Bapak Sudipo, Siap. anggota dewan kalian Bapak Joko Alhamdulillah, Kades Kalianyar. Monggo, monggo, Nggih, monggo, monggo. Badhe pisumbang tembang menika Nggih, dipun monggo. aturaken berkahipun kagem Monggo, Pak, Pak monggo, Pak. Pardi. Nah. Monggo, Pak, monggo. Tutuk. Monggo kasuwun jenengan saking sasana palenggan. Para-para pejabat inggil ing samangke tindak wonten ing Pariwan Agung. Sampun kawista tindakipun ing samangke ingkang badhe kasusun lagu. Aderekaken wontenipun srepek Mataraman. Tindak lon-lonan kagandheng karo kematutu. Sampun kawis tinggal ing samangke kasiget ungelipun srepek Mataraman. Dalu, Pak. Sugeng dalu Pak Lego. Nggih, wilujeng dalu Bapak nggih. Alhamdulillah, terima kasih masyarakat kami yang ada di Amin. Sumbersari. Nggih. Saya hanya bisa mendoakan dengan nyadran pada malam hari ini ke depan rezekinya akan lebih deras. Amin. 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 Masalahnya lebih waras, Amin. Barakallah. sugih beras. Amin. Amin, amin, amin. Barakallah. Kula badhe kepengin duet kalih sinden panjenengan. Monggo, Nggih, monggo. monggo. Derek, derek nyemanggaken. Jenengan Ingkang pilih, pundi? nggih, ingkang pindi monggo jenengan pilih menika Oh, niki 450, menika 500, 650, menika 750 lah. Menika 150 nggawa kloso dhewe menika. Bonus anduk, Mas. Menika seneng camping, seneng camping, seneng camping. Niki merem mawon pun ayu Nggih, kabeh. nggih. Salah setunggal. Monggo. Nggih, pun derek Panjenengan dumuk Bapak monggo ingkang pundi? Monggo. Monggo, Mbak. Tembangipun menapa Bapak? Jonggrang. Oh, jonggrang menika Mbak. ingkang saged menika Mbak Widya, jonggrang, Mbak Widya, monggo. Kene kene nduk Menika jonggrang. manten anyar menika. Jonggrang ngadeg kok jonggrang menika Bandung Bondo. Bondo Sawa. Bondo donya. Ah, ya. Kaya ngapa? Siap, siap. Jonggrang dados ya. Nggih. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Tergadang Indonesia. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Amokal aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung kowe aja kemaluku. Pangkah tak turut. Pun repot-repot lho Bapak. Sing kathah mawon. Oh, nggih, terima kasih matur Sembah nuwun. Matur nuwun Roro Pak Dalang. Jombrang sampun katur. Mas Lidik, Dawuh ketinggalan. iki anak pundutan gending podang kuning, iki sing nyarirani anak wedok Mita, Siap. Lilis karo Mbak Sulis Eva. Monggo. Ya, kaya ngapa? Kene iki gayenge ngeten iki Mas Minto. Dados wonten papan panggenan piyambak-piyambak. Nggih. Dadi lakon teng panjenengan, lucon teng kula kalih Mas. Tetembangan. Lagonipun wonten kanca-kanca parang. Sinden, nggih. Yo, kaya ngapa? Podang kuning digarap akustikan, bablas dindang dutke. Kaya ngapa? Yuk, langsung Mas. Esok awan ning omahe ora krasan kaluyuran anggone sing sayang mubeng-mubeng miterangkunku ngiteri ora krasa esuk awan nganti wengi. Yen ganti liya kang Katur Mas Juwadi Rembang. Saya.